Mlaku nendang-nendang lho. Cokore lho. Tempat tangan di atas 1 Bayo. 2 3 Sebentar. Tangan di pinggang lagi, tarik bokongnya di pinggang, diputer-puter bokongnya gitu ki. Ditirok kayak ayam itu ki. Bayo. Alah, perut berat. Oh, layak. No pemandangan indah. Tarik di tempat. Tangan di atas. Udang-adang juga yuk. Asem. Jangan delok. Dong. Shh, menang. Piye ngadangi aku lho. Iya aku melu. Lah, duk iki cek. Maget-magete wong mandangan enak barang. Lah piye aku karo melu malah kok aling-alingi yo. Aku yo pengen delok barang. Melu delok ki aja ngageti wong iki to. Ngageti wong. Birene yo. Budal ngono. Gah kok. Wis ngotin to. Wah. Iya kuwe gara-gara ngageti wong. Lah, yo ngene yo, Mbak. Nek esuk ngene iki olahraga ngono ki yo jane marai awake rada kenceng ngono ya. Nek kowe iki nek tangi gasik ugane gampang ya meso. Ya kadang aku tangi gasik kadang ora. Jane bodine apik to. Kaya tawon. Sayangnya sebali kae. Gara-gara kowe ngageti-ngageti yo, Cek. Aku lah aku pengen Ngomong pisan. Jadi gini menik karo manuk ki ngendi ta? Heran aku. Mbak Men jaya omahmu kene ngendi Pak Adoh men. Tak goleki lho ora ketemu-temu. Lah iki jamune nya. Walah, Mbak Mimi. Ya ya. Oh, ya repot-repotnya terkirene lho. Lah aku kena rasain mbek aku wegane. Mbak iki ndak jamu
Sing pesenanku kae kunyit asem. Heeh, iya Mbak, iki jamu kunyit asem. Iki variane ya akeh. Khasiate diwaca dhewe ya. Pokoke sak kelolamu ana kabeh ning aku. Monggo. Ah, masa tenane Mbak. Boleh ini dicoba pas ada olahraga ya. Ayo dijajal sih, ayo. Sik rasane sih Mbak. Iya, dijajal. Piye rasane? Enak toh? Enak Mbak, mantep pokoknya kental ya. Mbak, kalian rapet ya ana. Hah? Kalian rapat lah, kok nek kerapetan ya dibenggang. Dibenggang? Halah kaya ora ngerti wae. Mbak, iki urung tak bayar di ning omah ayo. Tak coba ke omah Iya, yuk. iya. Dian, Piye? Sesuk anu piye? Lanane. balik ning meneh yo. Nyeneng dhewe yo. Sik grenggah kene sik. Sik, rencana sik. Kowe direncana apa, Cek? Jam piro esuk? Nak bar subuh piye? Wong edan kowe iki. Daine maling piye? Ndul. Ora, ya kok awake dhewe nggo sarung, ya subuang barang. Kuplok ki lho, Cek ra duwe kok gayane arep subuhan barang. Oh, nono kowe iki. Ah. Lah sing subuang ki lho ora kupluke wonge. Aku kira iso Cek netangi subuh Cek. Cek. Edane Cek. Endi? Ayo kan lho. Nang Ndi yo? Ambok Cek. Sopoi. Sandale sopoi cebret tenan. Sandale sopoi kurang ajar tenan. Mlaku nendang-nendang lho. cokore lho. Piye? Apa? Salah itu kok serandal yang tengah jalan nyandung wong piye nek tiba. Sing sandung wong wedok cah cilik. Sing nyandung sampean kok ora tah cilik. Nah kowe iki. Tapi pas aku sing nyandung lho nek ana wong meteng terus kesandung tiba ora babaran nang ngene. Seneng nek ana babaran ning ngarepmu kene. Malahane to lek ora saneng puskesmas. Bar-baran iki apa to, Cek? Iki pekok opo jan iki. Sing wonge 11 kae lho. Dong apa to jane malahan kuwi bal-balan. Bar-baran iki wong lahiran ki lho, wong bayi. Lho ngono kuwi lho, rungokno kuwi. Oh, Jane ki arep nyang ndi to, Lek? Kok wis macak nyekli ngono kaya nom-noman wae. Sok tahu aja. Semau gue dong entah nom kok. Mau gue jane. Kowe ya sembalang aku. Kudu aku. Alah lha iki nyatane Iki sadele menungso loro kae lho, kentu karo anu recek. ngapusi iki mesti kowe iki. Kae nyawane kae. Paranono kae. Ngono mangane kono. Kok nek kono apa Dik ngono? Ki apa kuwi? Iki lho Lek, kayak ngombe jamu aku. Galian sing sep banyak rawat.
Sampeyan opo lek kok rene? Marani sampean lho dik menuk tak jak nonton iki tontonan rame banget iki. Yo, Nonton apa? Aku gek karo meni, ra penak nak meni tak tinggal iki lho jajane isih do ning kene. meni cah gedhe kok lek yo bali dhewe. Aku kuwi wis kadung iki kok duit barang nang bank lho akeh iki lho, Dik. Iki nggo sampean iki nggo, ya. Iya, mosok meni mek ditinggal, ra penak to lek. Alasane piye jar? Meni kok ditinggal ora apa-apa, cah gedhe kok. Gedene apa, Dik? Ora apa-apa. Kuwi menungsone. Ngono kira kabeh. Ya. Gas. Biar. Menik. Apa nih? Woi, tinggal aku kok. Wis selesai. Wis selesai, Pak. Urung. Senyandung dapurmu kuwi kok. Dapurmu. Wong tua direke dapur. Lah senyandung cah. Alah. Kakak. Mbak, kalian dapat ya ono. Kok sik aku arep jawab piye? Pengen melu delok yo nganu. Ceket kaget-geti. Pengen delok iya